Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamu dari Gadi. Mau apa? Kita lihat aku. Pak, tamu gawa banyu dhewe, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah pun jenengan betul. Tamu ki gawa banyu dhewe. Kok dame sih ra disuguhi. Mboten kula mah diuring-uring wau. Ya disuwune dame nggih kula diusen. artis intergo. Go artis papan tulis kuing. Ora papan apa. Jenengan betul banyu dhewe, Pak. Nggih, Mendekang sendang mereka wae. Tepe lho, Mbak. mungkin ada Dan kan ini kita tepangaken namanya sinten iki? kukus Bu, Pak. Pak Yang Kasih. Pak tangane wil-wil, Pak. Ora. Bojone wil lho, Pak Blenger. Ini ini, Pak. Jenengan jadi ijat terter kan? Ora jepret. Ngombe. Iki tak cium Pak bojoku. Jenengan cium. Nah. Ngesakno sing iki lho. Ora nek sing dicium. Sotengane parake rono sotengane. Kuwi sing Lah kuwi sampean nyium saka niku lho. Lah. Dan matikan dulu. Terus ya, piye Bang? Mbok pengen kesusu? Hah? Mboten kesusu wangsul. Aku yo pacaran ya, Pak. Ora kesusu wangsul. Sing penting regane cocok karepe ngoten. Lah Ini kandhane. mau apa? Mau merenovasi. Renovasi kursi, meja kursi. Jadi kursine Pak warnane milih apa, Pak? Walah milih tak butuh mungkin oren. Milih pokoke nek kowe seneng aku yo seneng. Sing penting aja sampai selegince, nggih Pak nggih. Ora pas jenenge. Oren pendopone. Pendopone pelituran ngeneke oren. Terus sitoki iki, kita gawe iki, guys. Terus pemirsa apik sing ndi sing kursi mau abang mau Pak Japrik digenti iki. Pemirsa biasanya lebih pinter, Pak. Warnane halus soft. Yes. Jadi Bu Yuni kemarin ini nek iki Ramenen. telu itu. Berarti nek rame berarti kau nanggap barongan. Iya, aku teng pasar ya Pak ruange. Lah wis nak barengan kan. Kan perbarungane Pak. Lah kula niki lho Pak, ruamene ra kaprak niku. Nanti kita ndakno dari tetangganya Bu Yuni. Bernama siapa Bu Yuni? Ibu Kos. Mbak Kos. Jenenge cocoknya kali Niko. Niko Pak Kos, Pak Kos niku Bu Kos. Lah niki Bu Damis nya Pak Sinan. Pak Kasira. Pak Kas. Ora cocok kabeh. Wis ram. Ora cocok kabeh. Cocoknya kali niku Pak. Buruk mati rasane yo Pak. Ya Pak. Wis cocok e. Nek niku tukon Tolong siang pun wis tutup niku tutup buku Pak. Mas. ngono ki anggaran wis stres ngombe ae tak bocor terus ngombe. Goblok dene tak golekno Pak wong kentang Pak. Walah Pak jane angkatan udara. Bagian apa niku angkatan udara? Bagian Nggih angkatan Angkatan di dhuwur berarti angkatan Buli udara. Bandungan kan angkatan udara. pensiun angkatan udara Pak. Enak-enak. Jane iki Mumpun gelem Pak, kula rono-rono wal-wal. Apa makna wis tuwek wis badhe ra iso turu. Lah nggih Pak, mboten saged dolan. lho. Mboten. Lah kok aja terter Selekna lho. Selekna lho. Aja ngombe lah. Ngombe kula lho, salting lho. Nggih ngeten iki Mbak Kus bendinten iki usia panjenengan. kula usiane walah kula itu tasih 17. Nembe 17. Kulane bojone jenengan halo Pak. Halo Bu. Alu. Aku nek ra STW. Ala bisa kula. Kula nggih 50. Dari Matiga. Oh, sak
Nggih, nggih niki sak. Lah kono sudah duwe apa Bu? Lah awake dhewe iki lho kopi ora klo mikir Sakniki Mbak Bos mikir konten ki esuk heges. Aduh sesuk nggih konten apa? biar Lah lah jenengan to tak sing pergi utak ndekne enak-enak lipetan. Betul ini betul. Mas ngene iki Pak. Selata. Ngene. Ya kamu tak golek kan yo ya. Heeh. Sekolah gede. Nggih. Lah sing lanang Juga oleh betul itu Bu. ya mulane awet ayu. Gitu. Mboten larang nggih. Nggih kegiatan desa semuanya. Semuanya. Gitu. Oleh buku. Sekarang saya di kecamatan sama di Puskesmas sama di Duri. Ya desa sudah Campur. Sing desa karek PKK apa yang dulu. desa. Iki sudah diborong guys, jadinya ini deal ya, semuanya harga sudah dipatok tadi ya. Piro? Berapa, Pak? Yang ini 16 gue. Kayaknya beda. Ya enggak, olah setengah yang Nek ini. iki nek kene iki wong wani nek. Ya, nek kene ini Nah, terus yang sana 2000. 2000 berarti 3.800.000. Jadi kuwi sesuk 4.000 kurang. Toni paling. insyaallah. Iki jaluk buntoni pokoke ndonga muga paling welas. Gunggung nek Nah, kowe nek kang gunggung yo Motor guguk iki lho, guguk iki. nah kuwi kok cemburu. Kon boten usum iki. Kote yang uti, kote yang uti. Motone pun loro. Sito. Lah kok dipake pacul nih kok mungkin. Anda kuyon-kuyon Take pacul boten apa-apa mau tiket pacul. Kan macul lah Pak. jadi semua 4 juta kurang lah. Pokoknya yang penting apa, yang penting Sebenarnya pas dikei paling genepi. insyaallah muga-muga tambah rezekine. pokoke nang kegawean apik ngoten. Nah, masalah harga insyaallah ya nganggep Yang penting servisnya memuaskan gitu loh. Siap. keleng-keleng apa Keling-keling apa celok. Jadi sesuk kowe kondo lek ngono nek iki wis yo tetep gorongan kabeh. Iya. Mosok ngenane nek sing kene. ngejok Kono lah. ngono kono aku yo ora penak. Ya selek ngono sesuk dibari yo ora apa-apa supaya dikek gawean. Kan. Aku iki mantek ngoten lek iki nggih mergawe lek piye lek kan wingi kan kula sanjang. Lah wis lek ngono kowe duwe tukang permake apa ora? Aku duwe ngono. Omahe yo gadul aku ditelepone gak duwe. Lho kok tang yo tanggane Bu Yunu kuwi. Nggih ngatake. Terus jenengan kula telepon wau. Nek antara niki mboten bukus iki menawi Pak Yoni niku nek Paling sing marani. nggih. Aduh, Pak Yoni nggih rencange kula Dik. Lah nggih niku enten Pak Yoni. tapi boten gadah nomor. Lah piye lek ngono iki kowe dinggleke mbok Pritor apa? Tapi aku urung roh lek iki prosesnya piye, aku gak roh. Nggih, nggih. Lah sing iki piye lek ngono sesuk yo aku kurang prosesnya Pak iki nek sesuk proses piye borongane, piye priture aku kan gak roh Bu. Nggih, nggih. Lah nek niki kan Pun sesuk kan aku jelas no lek ngono gamblang. Lek iku wis borongan. Meroy dadi, meroy apik. Jadi merowisak teko merowi kursi iki rono balik rene. Nah, Nah, pun glowing lah. nggih. Meroy kok kene rono rene ngono. Malah katanya malah kok simpul tetel kabeh niku dibutuh mriku dados Glowing nggih. pasti kawak-kawak niku lemah. Kan enten posisi. Nggih, tapi niki sik kengkeng sik bako. Nggih, sik bakal marine niku kan Iki enten. sik bakal estu nggih niki. Lah sik bako. Niku pun akeh kabeh niku. Soalnya niki sik botet sik entok kabeh. Cutong. Misale cokok-cokok. Pilih ngoten nggih. Biasanya mogak maklek kayak ngono. Kita dilihat nanti disulap oleh Bapak dan Bu Kos. Jadi ADC. Nggih, Ini kan disulap gitu ya. Kali niki mungkin disukani DP. Oh DP boleh lah. Nggih. Tanda Tanda jadi maksudnya. Oh tanda jadi yo Pak. Jenenge wong DP yo kudu. Padane wong iki pinangsek. Wong nyenengi. Wong Pineset. Nah, nek nyenengi wong Lah, anake wong dikandani. kuwi yo kudune yo laporan karo sing mbau reksa. Yo anu DP pira? DP-ne pinten? Kanton jeneng. Yo aja kanton. 1000 pun. 1 juta. Nggih. Nggih, monggo. Kalau nggih mangkat tebas kae. 1 juta kurang apa ta? Boten. Tanda jadi. Pinangsek. Pines. Pineset. Masuk pineset.
Mbak Piye, Pak? Pagi Anu, istilahnya bakul wedhus apa bakul sapi? Panjer. Panjer. Bakul wedhus apa? Panjer wali. Pak Ipan Pinang sok. piye Bu? Bu, budame. Pinangsut. Pun nggih, namung niku mawon. Nggih, sampun. Sampun nggih. Wong kuwi njuk panjer sampe tak panjer kok 4,5 kok pira panjerku. Oh. Ngaten nih, Pak. Ya Allah, Matur ngoten. nuwun madame. Nggih nggih Bu, sami-sami muga-muga laris manis. Sapa sing ape ngejokno ning gone bukus tetangganya Bu Yuni. Jenuh. Cakepnya bakul melon. Oh, cakep bakul melon. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Oke. Sederek jenengan iku melon. Oh, sederek. Nggih, Pak. Nggih. Asal jeruk napa, Mak? Anjuran badhe damel konten. Nggih. Jeruk-jeruk teng kebun. Nggih. Kebun. Mas kan jambane, Mbak. Nggih. Nggih. Bu dek boten teng dalem Bu. Boten, lha niki teng daleme jenengan Bu niki. Lah teng Jawi. Buane niki wae. Nggih, lah seger nyata niki le. Ngoten. Jatine nggih. Terus suwun nggih. Oke. Wis guys, tak tutupno ndek bengi. Ki ape karo ngandani Mbah Ngun. Nah, iki sik lek iki lho guys. Nah, iki dadi totale pira mau? 4 juta susuk 150. Karo kae Mbah Ngun urung tak kendari. Mbah Ngun urung tak kandari. Mbah Ngun ape dikeki gawean apa? Ape mbok kei gawean neh cek anu. Walah akeh nek masalah ngono ki, Mbah. Iki ki ngene Mbah ceritane ngene. Critakno Pak, Mbah Ngun. Ceritane ngene bangun. Ceritane kos ini dibubut barang tukang bubut. Dadine komplit ya sak pasang joke ya sak. Iya. Lah, Lho nek wah mboten enten danten jok tok itu jok iso komplit sak dadine. Oke. Nah ya apik. mergo digawa Mbah kuwi. Digawa. Digawa rono diangkat. Diangkat. Heeh. Nah, Wes sampean dikek bagian. Gerobok iki sing pangan tikus sing ndi? iki lho ngisor iki lho Pak, ngisor. Iki ngisor. Kok tak sumpel iki. Heeh. Karo iki ki tikuse do mlebu Mbah piye Mbah? Mbah iki Ate kok ngisor anunan kae. jane iki ya wis gak lemari iki wis gak anu Pak. Gak layak ya. Gak layak. Pak umpamane mbok dandan iki dandane sing apik ngono lho lek ngono. Ngisor bolong anjapan ngene kok. Terus ngisor tutup papan ngene. Ya tutup. Tapi dhuwur ya bolong iki lek ngono. Heeh. Ngisor tutup papan nang rapat. Tapi dhuwur bolong Pak dikeringkiti tikus sik. Tikus aku ora tau. Lek ngono aku ki bifetku wae lho lek, sedih aku. Gak kena ditutup iki lek. Lek tuku anyar iku lho. Heeh, mah potol kabeh kok lho delok Pak. Ndek sore iki tak buka mah potol kabeh. Apik tinggal rapat. Lah pancen gawean lek ngono ta. Tempat di Angge tuki ape tak tukokno lemari iki lho Pak. Rafa. Gak salem. tempat iki potol-potol. Ya Allah kae lho Pin, ya Allah bipet ngarep kae lho. Kok tiare bipet tem iki pira kok. Kok ditingi kene. Dadi Alah kok apa kalau gak iso nutup belas sih lek ngono. Ya marai yo tukon anunan cah. Ora gane lek. Nek pesen apik. Kuwi lho ngono ki jengangat kabeh lek ngono. Ora kenek lek ngono. Apa itu muatan itu? Cek songgan tengah sanggan. Kurang klik terus kurang waktu. Iki potol lek ngono. Iki lho lek, iki lho potol. Iki protol kok. Apa ganti ya?
Digawe lodok ngene lho lek ngono. Iya. Depan esel. Kerasa lagi no. Aduh, cok, dah cepet masuk. Yo wis kuwi tok. Karo apa? Mbok kei gawean apa, Guys? Apa gak usah dikei lawang, Pak? Ben mengungu ngene. Ben ngowo ngono. Api. Iki ndek kae pirang juta, Pak? 3 apa 6? 6 juta. 6 juta lek ngene iki. Kak wolu. Gak. Wolu wele buku. 8. Lali lek ngono. Aku sing ora tuku eling kok. Lah wong kowe kongkon gawekno ngene iki ya, Mas. Aku ki asline iki Model delok, model ngene iya Mas ya. Dadi ora roh nek anggon-nggonan iki ngene iki lho Pak mentelet kabeh. yo Ngono ki nek ditukangi dhewe ambek tuku ngene iki sebabe apa lek? Oke. Mari lek ngene gak di dagangan jan, di dagangan ora. ya iso. Sing tegane bangun kaya tolak. Saya kira kok. Nek kowe golek model ngono ya kon gawekno ngono iso. Di model terus kon gawekno iso, Guys iki. Wis to jamin apik gaweane gak ngarah ora. Wong pitu kowe geyeng ora ya Pak ya. Maksudnya ditutup ki ya ijek ngono ae ngono lho. Ya bisa nantok. Bisa nantok. Terus mampu banyu iki lho. Ora sing gaweane lek ngono ku lho, tutup lawang ki ya jute ya wis ngono ya ngono. Ayo kayune iki kayu gak rada enom tenanan. Aku nek tumpang gede-gede kok. Ayo, Mau kayak gitu. Datang ke lemari lawang. mesisan sing apik ya, Pak. Iya, sakabeh. Kabeh lek ngono kuwi, gak ngarep ora kenek blas. Wis ora kenek ditutup blas kok. Wis ki saya sekolah. Apa kenek banyune ngono, Mbah? Apa kaboten wis kabeh kuwi. Maune kan tikuse padha mlebu. Ya ora dienggo apa-apa tapi nek ketoke kok lemari kok mangap ngono kok ora pantes blas. Wis guys, dadah. Apa, Mak? Grontal bendar. Grontol bendar. Gatot kaca edan. Gatot kaca edan. Kok sik, Mak? Tak belanja dhisik. Apa neh? Alah kok gedang ae. Apa Mak? Sik tak munggah dulu dhisik. Wis belanja apa iki, Jas? Kita di dalam sini. Oke. Mak, gendar. Gendar, grontol. Terus apa neh? Geduk, Ketuk. geduk telo. Ketuk telo. 6.000, Mak. Semangatnya tambah biji kan? Tesih wingi Pak Tumbas iki. Grontal, no. Iki lho 2.000. 6-nya. 1.000-an, guys. Wis mantap iki. Ya wis kan. Gendar. Jaremu gendar. Pakane senengane gendar. Dilongi. Ketok lendri gak seneng. Gendar ae pakane gendar. Ya. Wes. Oke, Bro.
siap. Cus, 6.000 guys, 1.000 guys. Mantap. Lah. Enak aku langsung disaponi. Orang ya, biasanya tak saponi ya. Kok alah. Pansos. Pansos. Lah nanti CCTV kalau. Lek ngatini pansos. Biasanya tak saponi. Lah nanti CCTV lho. Nang no kon jadi ini kok. Ngongkon ora bayar ki kok penak men. Murah. Mur ki ketok ki kabotan ketoke mergen. Tangi ngono lho. Abot mur ki ketoke. Ora ngatasi. Ndekne. Abot sanggane merge golek damis ki. Ah, kali wis tin rasa disaponi kok. Biasanya tak saponi yo nang kok gak ngene sih ini. Iya tin aku seru kok. Kalau tin mek dondong kalau tin. Ayo. Kesana dondongi guys kalau. Diwi cek sak. Tapi legi. Ndak ya. Bang cilik itu. Legi. Nanti kan jam 8. Siapa? Kowe. Mak nanti jam mangke jam 8 nggih ngono. Iki niru ngene. Aku dibukai. Tamu aku nek.